Ngosek. Aku ki banten ambil napas kok suwene koyo ngono lah ambil napas. Ngosek. Aku fokus. Ambil napas kok ditahan kesuwen mah metu kok mburi. Bahaya. Deni Mas Mo sare piyayine yayu suarane terempu banget lho ning aku keringetan gak mbok lapi dadine aku nesu mosok genah sindene keringetan ora dilapi tisu mbak tisu tisu mana tisu aja engko aku katu ra iku ketimen kok iku aduh ketahuan berarti kamu ngono nilap yo. Nila popo karo andimu kuwi ya. Kerahlan las
tisu bro. Tisu di dalam. Mas, nyuwun tisu. Nggih lho, manutan nak Mas ya. Tisune sing gulungan nang mburi lho juga ora apa-apa. Aja tisu sing apa? Ya aja ngajari aku saru, aku rum mudha. Ora enak mesakno ya Allah. Saya tak golekno tisu yo. Ora enak tisu yo iki yo iso kek ngelapi kowe lho, Dek. Ya apa ora penak ngene iki? Lape kok duit iki lho. Lah halah. Dilapi lambe gelem ora? Marai ke ilap. Goro-goro tisu to. Eh wis ngene iki. Ngapa? Pengen ngelapi dirimu lho sayang. Lah iya, mbak ning mburi wae. Aja. Aja. Malah didoni iki bocahku bahaya kok iso. Yo yo. Ini pokoknya ilang bojone ngomah toh.
bojoku wis enak sing ngopeni iki. Oh, dadine wis ngopeni aku genti. Nah, ngono lho. Oh, ngono ya. Wong aku krungu sampean ayu-ayu kok ngene arep dibegat kan aku ya mesakno dadi tak openi lho. Oh iya. Apik kok tenan. Amin. Aku seneng ngopeni wong-wong sira diopeni ngono kok iso. Jumeneng terus ki kesel ora to, Dik? Jane ki ya kesel. Ya kene pangku Pak Dik. Kok Pak Dik to? Kok dolan manuk-manuk. Lho, malah kok ning kono ki lho. Iki kluluk, Dik. Kuwi karepe ya pengen lho ngono ki. Apa ya, Mas? Wes kadung lingkih dhek ra wani ngadeg. Sampun nggih. Matur sembah. Nggih, diajeng wis elek. Kene-kene. Jalali engko wiyamu.